Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, kemana ya karo Miss Sariem yang selalu ceria. Kamu dong ireng ah? Ya. Ireng barongan. Ireng barong. Pemirsa, salam sehat, salam sejahtera dan salam budaya. Ya, ini arep ndelok barongan ya. Halo pemirsa semua ya, saya aja. Halo, nonton barongan nih ya. Ya, mendarat sambil nonton barongan. Duh, kayak gemblak apa barongan kalau. Ki wong digawe sunatan ya iki. Sing sunat ditumpakno jaran mang tut. Duh, dokter. Wah, mas aku jaran. Oh, kayak masa gitu loh. Takut banget itu. Iya. Barongan apa tiplek. Oh, iki apa kuwi tayupan kae. Tayupan, Mbak. Gamelan tayupan, barungane kan ngalor koyo sedikit keterangan apa. Oh, wes ya, barongan. Nah, kalau gemblake kayak kokono mapak kalau cilik-cilik wis datang. Ayo mapak ya. Lihat apa, Dek? Lihat apa, Dedek? Wah, lihat barongan. Malu ya. Ayo. Lah kira ya oke biyo. Lah karangan jeplokno panggung iki. Ndangak-ndangak ya. Buat ora jajal. Lah iya gemblake cara menapa sing numpaki. Lah iya. Iki kok numpak kalau numpak dure gemblak iki kok. Kira ya oke ya ngerti ya. Ora kan langsing. Lah iya Gemblake malan. Kalau gemblake kok kono pecah cilik-cilik. Lah iya. Gemblake iki lho. Ya. Nah, anak Mbak Yul. Nggih. Dek, iya. Ya. Lihat apa, Dek? Lihat apa? Reok Ya. Reok ya. Kalau. Kalau. Gemblak ya. Ya jajal. Ngetiki ya reoke iki, reoke ucul iki. Ya. Kalau pemirsa ya, delok gemblak ya. Ayo. Ya. Rame tenan kene. Ya, iki kira pecah sunat ya, bener. Sunatan ketahanan. Oh, numpak jaran. Oh, gak ditumpak jaran dokar ta, Bang? Oh. Ah, kalau. Alah, piye kae. Kandari wes, ngono kuwi kae. Ya. Ya, oke loh. Baru kan ya. Halo Sarun ya. Halah banyak. Dia pergi. Ya. Iya. Dia marah. Ayo Mbak. Ayo. Halo Mbak. Ayo piye iki nek keri iki? Ngerti iki pengiringnya semene kae iki lho. Ayo. Oh, pengiringnya baca. Nah, pengiringnya iki lho.
Lah ya. Ayo Mbak. Kari ngetono kabeh. Turu lah, kayak turu. Oh, kalau sing dia. Iki lho. Ya alhamdulillah. Saya kurang panen yo bunga to. Ya kok gak udan ya. Dongane ngono kuwi. Ya wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya kilo dikai. Ya kilo. Oh. Mak. Ya. Ki langsung tak sepilno ning omah ya pemirsa kita sepil. Tak sepilno iki lho. Ki anggane mangan iki. Lho tutup apa? Jangan. Lah iki Mbah Bini. Lah kita sepilno iki. Ya ki anggane mangan iki. Oh, sak tak lewat nah. Wis skandar nih. Wis bolak-balik. Lah. Bolak-balik ndok, Mbak. Lah piye? Antara yo. Lah. Ya diae kuwi. Hadiahe. Ndoke loro. Ndoke loro. Ya iki lho. Iki Jone dia petuke yo. Pak jajan, Mbah. Ya, Mbah, kabare? Sehat. Alhamdulillah sehat ya, Mbah. Ya. Iki sing disunati kamu lho, ndelik rono. Salin. Bisa salin ketelak. Nderek ngetutne. Ngetutno gemblak ya aku. Lho to Dewar endi parake lho? Yo, mung yo ngetet. Dewar melok gemblak kok. Dewar iso. Nah.
Aduh
Resto iki